Dicubak. Iki tau mik diculke terus dicul tanggane kok ya. Dadi wong wedok lho Pak Minto. Wong wedok niki nek loro. Piye-piye? Siji ayu. Wong wedok sing ayu ki malah wong sing kurang syukur. Contone Mas, sebabe. Mergo pinaringe saka Gusti Kang Raya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala wis diwe ayu, rambut wis apik, wis ngemak bakung, sik kurang trimo semerabang. Gak syukur Gak ya. syukur lah mboten. Meripat wis blalak-blalak, sik kurang trimo template lensa, template plastik. Meripat lho. Malah ndenge enten kejadian nggih kula niku mulai kula ning mulai luar negeri. Omahe ndi kan? Oh, mek tanggoku. Delala lagi nggih meripat ki nggih lensa, nggih delala lagi cetik gening ngewangi mbok cetik gening delala genine nyiprat ning mripate. Saiki pripun Mas? Gledek PC sing. Oh kenging ngazab Mas. Jadi sing wong wedok kaya ngono iki kurang bersyukur. Untu wis miji timun, sakara sik kurang trimo sik dikawat sik dibegel. Jadi kurang bersyukur. Kurang bersyukur. Ndek iki malah nek tangga kuwi gawe kawat nggih begel, terus delok nek udan sambar bledek lambene. Lah ngopo? Ora nek grone kok. Lah kene garwamu ya mbok paringi behel. Lah bojoku Lah cek iki diwehi kawat ngono kok iso. Bojoku tak kawat kok kleru kawate. Ukurane. Nggih kawat 16-an. Baru ki tak cor lambene. Sik Mas, syukur lan ora sing mbok anggap wong wadon ngentekke ragat kaya ngene syukur lan ora gumantung ning pribadine. Lho, nuwun sewu ki malah kurang syukur, Pak. Wong ki kabeh ki kurang syukur. Paribasane enten sing irung wis bangir, sok sing kurang syukur, sik disuntik solikin. Ini salah satu bentuk. Iki alon to nek omong iku tak kuwebruk gelas nan lho. Suntik irung ki jenenge silikon. Lah iya doktere jenenge solikin kok ngengkel lho iki.